ta? Ya, 500.000. Ayo ya sakarepmu. Lumayan, bangane dalange ra metu blas. Iki rasa dijaluk lho berarti ya. Nggih mboten iki. Nek ra dikekke kira tak lagokke lho. Aku kok malak men to. Lah ya kuwi rezeki. Wis entuk 500 kok kene 150 wis arep dijaluk banget. Jenengan kurun 150. Ah gelem. Ha kene wong dalang kondang kok 150 wis dipangan. Ha sakarepku kok ya. Iki tiba ning kene wis ora entuk diwawah. Iya. Aku nek ana sing lali ngono aja kok 500 selawe wae owel. Ono kuwi mesti urik. Apa? Aku bener apa salah? Salah wae. Ning salah mlebune lho mau. Apa? Salah mlebune. Ora tok padangi. Oh. Wong iki kanggonan ino lali salah lan apes dan mati. Aku termasuk nanggon sing lali mau. Oh, ya engko dilongkas mati. Hah? Kenggonan ino lali salah apes lan mati kenggonan lali apes terus mengko mati. Iya. Kuwi 150 ora metu. Ora iso. Lah? Wong salah kok 150. Oh. Iki 50 iki engko dijolke ewon nggo nguyuh ning pom bensin. Aku ora arep nguyuh kok. Ya ditokke ora. Senengane kok. Nan ra metu tenan iki. Ayo guys, tengok to. Ora dalange pahit. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Ayo gek wis malah kene meneng kono ya meneng. Iya. Ya. Iki diurutke sik, ling ngadeg mengke nggih Mas, sabar. Mengko ngadeg, engko nggonku barang tak adege aja kuwatir. Ngarep tok liling wis terserah. Gandeng iki urut ya mosok kabeh ngadeg atau nang bak-baki panggung iki urut sik, mengko nek wis tembang kangen nek wis liya-liyane mesti bakal ngadeg aja kuwatir. Ya, garang kabeh iki ya pengen prisa. Lah iya karang iki. Monggo alon-alon kudune waton dienggo santai no. Ya, monggo Mbak Tiwi, monggo. Saben bengi Oh. Ki ana WA saka Pak Budi Abadi. Ya. Nyuwun napa? Embuh iki kok satu hati sampai mati. Iki lagu apa iki? Pak Budi Abadi saka Polsek kuwi. Polisi kok wetenge mblembong. Gede banget wetenge, Mak. Atas nama Sobat Ngebyar, ya mau request yang milih lagu kru live streaming dikasih 1 juta buat jajan kru streaming. Tadi kru streaming minta sambung Wancin Dalu. Ya, mengko Mbak Elisa diaturake. Ya, wah. Matur sembah nuwun. Jejere Mbak Ika monggo. Neno. Yen memajang mong karo janur kuning. Ya. Kembang wae. Monggo Mbak Elisa. Menawa ke planet-planet bocah mau nganti bengok-bengok mesake ya nak. Iya kan iki ya barang ya iso ngono ku ya trike bapakne ya iso. Trike bapakne piye? Ayo bapakne celakangan rombone malah anake ngejak ndelok wayang terus iki anake didak.
Wis yo mulih yo. Ah mulih. Iya. Pacitan. Pacitan. Suarane buantre rasane. Sarwi, oh Mbak. Sarwi. Anang. Ya. Ya. Lanjut. Panas udan. Terus panas udan panas aleng-aleng caping gunung. mangga kanca-kanca ya. Misowa caping gunung. Ya, terus Natyadon sarta. Ya. Nadyan wadon sarta lanang. Ya, jejere terakhir inumane banyu bane. ya mangga yuk dilajengke ya neno ya
Elisa sing di Elisa. Ayo Elisa jumeneng Mbak Elisa. Iya. Kagem Kadang Semut Merah ya Kecamatan Banyumane. Terima kasih ya. Luar biasa untuk Semut Merah Kecamatan Banyumane. Nggih. Kes Sugeng Dalu Pak Camat. Oh nggih, Sugeng Dalu. Pripun Mbak? Pripun? Pak Camat enggak pakai kacamata. Lah kula mboten saged tangi mriki mawon niku wau. Oh iya. Ki logate kok rada Nek tenanan. anu Pak. Blasteran. Nggih, gibas kali gembel. Nek sing Apa ya? nek sing gibas ki rada lumayan, gembele sing rada ora lumayan, Mbak. Tapi kan dadine yo ayu yo, tetep cantik yo. Dijajar ke Pak Camat yo wangun yo. Coba jejer Iya, wangun Pak. pantes ya. Oke, jelas. Iya. Ki luar biasa Pak Dalang. Nggih. Mantep luar Ampun biasa. grogi lho Pak Camat. Aku grogi bingung. Oh, ampun bingung. Ata aja nang ngendi ngono bingung. Lah, ten riki mawon. Niku tesih elegan lho, Pak. Oh, Masih jomblo. ngoten ya. Ning aja legan golek momongan ya. Bote. Ora apik. Oke. Kula golek perahu layar mawon. Perahu layar wis sing gen gayeng rame. Sing penting wargane guyub rukun. Jamin mengutamakan kebinekaan. Wah keren aku baca itu tadi. Wah, luar biasa mengiki. Wis Luar wargane biasa, guyub ya. runan kabeh. Nggih. Iya to Pak Dalang? Pemudanya juga kompak nggih Pak Iya. Camat. Iya, ketuane luar biasa. Nggih. Ulang tahun sisan, oh iya, Sugeng Ambal Warso, Sugeng nggih Ambal Pak Darmono, Warso, mugi Pak panjenengan Darmo. tansah pinaringan rahayu wilujeng kalis nir ing sambi kala. Amin. Nggih. Wis ayo didinding Pak, engko sulak kesuwen. Pun bengi niki Wis. kok sore. Sore Iki ya? pun bengi. Pun boten wonten matahari srengenge boten wonten. Riko di iki basane nek Riko ya. Rika. Riko napa Rika? Rika. Rika niku Rika si- mbetan apa? Rika niku napa? Ora ngerti iki. Iki saka ndi parani Pak Dalang? Niku asline niku anu, mbokne Sulawesi, bapakne Gembel meneh. Gembel terus. ora. Iya. Gaduh-gaduh tadi ini gaduh. Cih. Nggih. Lajengan menapa ngagem bawa Pak Camat? Ngagem bawa? Wah bawa no. Bowo, engko tak saweri nek bowo. Cih. Wis tak siapke sing warnane biru tak siapke separo-separo. Cih. Sing warnane rada abang kuwi setengah. Oh, nek setengah yo ora iso nggo tumbas no. Masa setengah? Kan tak lempit. Oh dilempit ya bener. Ya pinir. Yo Yang bawan. bawa Pak Camat napa gula apa duet? Ya duet Wah, kono. bagus. Sira dhisik. Gula. Iya. Siro. Gula nggih. Iya, Yayi. Gula dudu siro. Iya. Oh, Ijo. iya. Bener. Jenenganipun Yayi. Panjenenganipun Yayi Pak Camat. garwane sapa? Gula mboten garwane sapa-sapa. Ora garwane sapa-sapa. Nggih. Ayo Bawa dinding Nisa. saya bawa Nisa. Engko tak saweri. Iya, aja turu sore kaki ya. Nggih. Aja turu sore kaki. Iki cengkoke rada ngene mendatar turun melengkik terus nikung bar nikung grojok ning grujukan. Komen iku rasa nyawang sepion. Iki aku ya. Iya. Giliranku. Iya, siap. Ana dewa Keren. tak saingi we Apik lho Pak Camat. Sae. ngangklang jagat. Wah, Iya. itu judul wis. Dan yo nyangking bokor kencanane Nyangking bokor nyangking kencangan. bokong Kowe ngerti kok bokong.
Wong ora duwe bokong kok muni nyangking bokong. Isi isine tungo tetolak sandang lawan pangan kaya Roma Irama. kaya apa sa? Pengen kaya Indianan aku dari go arep golek uwit ya aku dari arep ngene. Ngopo golek uwit ngopo? Anak India. Ngono kuwi. Beda kok ya. Kowe wong Indonesia ki wong India nek golek uwit beda. Nek wong India golek uwit nggo joget. Nek wong Indonesia golek uwit nggo nguyuh. Kowe mesti kerep ngono ya, Pak. Ah iya. Golek uwit nggo nguyuh. Nek Pacamat aja lho. Mburi kelir kebon ki terus diingat. Langsung golek ya. Ya iku bagian nipon bersama-sama. Wong meleksa barna rimo luar biasa ini. Dipun aturaken ya monggo. Perahu layar yuk. Sing gembira alera-plera banyune sedono Anglia numpak prau layar ning dina Minggu Bali wisata alon praune wis nengah ya juga banyu ora jemu-jemu karo mesen duyu ngilangake rasa luka lesu ati jawen
biasa. Sampai iso tenanan. Ora ngono, ngladeni wong enom iki ngono kuwi. Wong ngladeni wong enom. Ya kudu semangat enom tuwa ya semangat. Waduh, sa. Pripun? Pakno tangane Pak. Kok sik iki wis tak juwoke. Wah, wis ngene-ngene tangga kono ya, Pak. Tak hitungke sik ya. Ya. Pelan-pelan saja, enggak usah keburu-buru. Oh inje, weh matur sempan ora mbok repot-repot lho pacawan niku. Sesone ngono ya. Matur suwun padanan nggih. Sempan nuwun pacemat. Ya, wah luar biasa nah. Suwun Pak Seno. Ya. Kowe ora? Ora. Ya wis dapat dhewe. Bae nang aku ora nyambut gawe nyanyi kok arep tok keki iki malah marai penyakit. Nek kowe sing nyambut gawe diparingi Pak Camat kuwi dagingi wong kowe ngrekoso. Ya, Pak. Ora rekoso aku seneng kok. Sik tak goleke mau ana sing nyuwun tatin kok. Ya. Gunung Kidul Handayani modar kowe. Sekak mati kowe saiki. Nek anggo catetan iso. Aku catatan apa? Niku wau loro-lorone iso. Gunung Kidul Iki Handayani. wis, Gunung Kidul Handayani nggih iso anggo. Ah coba, yo tak ndelok kaya ngapa. Oke. Ku anggere tekan Wonogiri nanti tenono kowe. Ya. Ya lagu suwe kok ya mak iya. Lagu sauntara pancen ya biyen apal biyen. Ya ning ora tau diunekke nanti. Saiki lali. Ya apa-apa ki nek ora tau diunekke mesti lali. Heeh. Gunung Kidul Handayani apa iki wae sapa pamundutan kuwi? Ya. Nggih pripun niki siah niki ta? Hah? Niki Gunung Kidul Handayani. Manut arek iki wae sapa wae Gunung Kidul Handayani sakarepmu. Ya. Sing bapake sapa? Ika Ragil, ibu-ibu kader PKKR 07 PWKS Semarang. Ya. Ki sing nyuwun Gunung Kidul Handayani. Nggih. Nek sing iki wae sapa? Saka Pak Daryono saking Sembungharjo Semarang bawah. Nyuwun tembang iki wae sapa? Oh iya, matur sembah nuwun. Gunung Kidul Handayani. Oh nggih. Nah, ya. Kita tilikane sike isine pira Gunung Kidul Handayani iki? Heeh. Po? Kok ora ono? Wah. Lah. Di mana iki ya? ngapusi iki. Ya, ono kok ya malah iki tiba ning ngisor iki, heeh. Nek Ilang-ilang. yo, nek bener kabeh, PN kabeh nek ora bener iki 150 nggo wong loro. Ya. Nggo wong loro sapa? Karo aku, lha rumangsane padha kira. Nggih nek ora bener ya ora metu kok. Hah? Lagune mboten tau metu. Sithik ora tau metu. Ya mesti metu. Nek biyen nggih. Saiki Nggih pripun, Pak? Oh, nggih. Kula mriku nama jenengan mriki. Oh, siap. Seko sapa, Mak? Seko bakso kribu. Ya. Nggih. Ada? Ya, 500.000. Ayo ya sakarepmu. Lumayan, bangane dalange ra metu blas. Iki wae no. Ya. Rasa disauri wis. Ya. Ya iki rasa dijaluk lho berarti ya. Nggih mboten niki. Nek ra dikekke kira tak lagokke lho. Aku kok malak men to. Lah ya kuwi rezeki. Wis entuk 500 kok kene 150 wis arep dijaluk banget. Jenengan kurun 150. Ah gelem. Ha kene wong dalang kondang kok 150 wis dipangan. Ha sakarepku kok ya. Iki tiba ning kene wis ora entuk diwawah. Iya. Wis tiba ning kene ya. Pak Kribo nyuwun apa? Ora njaluk. Wah lah ya. Lah njaluk kae saking senenge Apian tenan. nyawer karo kowe bakso kribu. Ya. Nggih megi-megi baksone laris nggih Pak nggih. Ampun percaya nek ming dongane sinden ora mandi. Lah terus dongane sapa sing Ayo mandi? lumantar aku wong nang kene iki dirijene aku kok. Oh,
berarti ora mandi iki. Ora mandi. Jenengan ndongake mboten? Tak dongake gandeng wis Kribo laris. Bakso Kribo iku rame ning Semarang kok ning Yojowe ana. Nggih. Nan. Bakso Kribo ya ana ning Yojowe aku tahu mampir mangan ning Bakso Kribo kok. Oh. Pas poso-poso. Lho. Oh, poso kok maem lho. Berarti ra poso. Ah pas ora poso wong aku ya mesake Pak Kribo kok ngawe-awe kae ngopo aku. Barang tak Jenengan kok parani ra iki. poso napa? Lagi em po? Wes. Lagi Ora males maksudnya. Ya kadang kala wong ora sahur kok ora kuat kok ya. Ya. Wong poso ki ya manut karo Poso kekuatan. ketake gede dhuwur ngono ora kuat poso. Wis ki kok malah ngurusi poso ki ngopo? Lah butuh. jenengan sing bahas jenengan lho. Butuhmu entuk dit 500 ki nembang sing apik malah ngurusi aku. Lah jenengan ngomong nek maem bakso pas poso lagi kula tanggapi to. Lah iya, ha nek pas ora poso aku ayo. Aku kok bar poso terus nyaur kok. Iya. Nyaur napa? Nyaur posone kuwi. Mpun entuk pinten? Sapa? Nek nyaur. Lah urusanmu apa ta? Istilah poso meneh urung disaur lho. Ah wis wae kok ora mau dadak omong kowe mung kari nyaur kok dadak aku nyaur poso lho. Iya, rasa dadak omong-omong ngono iki tergantung ibadahe kok. Iya. Yo. Nggih, langsung nggih. Apa? Langsung. Ya, wis. Loro lho iki nggonanmu karo iki weke sapa lho engko? Ya. Sing sakniki kabeh mboten ta? Saiki kabeh ya wis togek nembang kowe iki kok cerewet banget. Dalange oleh galak temen to iki lagi darah tinggi paling no ya. Heeh. Aku mumbengi ra entuk dit ki apa soalé. Ya, mangga.
ana sing lali ngono aja kok 100 selawe wae owel. Ana kuwi mesti uri. Apa? Aku bener apa salah? Salah wae. Ning salah mlebune lho mau. Apa? Salah mlebune. Ora tok padangi. Pas nggon ref mau iki bingung. Ya ora bingung tegese iki ora apal nek bingung iki ora. Nek apal mesti ora bakal bingung. Iya. Selama apa? Wong iki kanggonan ino lali salah lan apes dan mati. Aku termasuk nanggon sing lali mau. Oh, ya engko dilongkas mati. Hah? Kenggonan ino lali salah apes lan mati kenggonan lali apes terus mati. Iya. Wis kek digawa dit 500 kono. Lah kuwi 150 ora metu. Ora iso. Lah? Wong salah kok 150. Alah salah sithik wae kok. Ya 50 kene 50. Lho. Wis 500 kok isih njaluk 50. Lah 500 ki kudu nggon lagu lho. Iki 50 iki engko didolke ewon nggo nguyuh ning pom bensin. Aku ora arep nguyuh kok. Ya ditokke ora. Senengane kok. Nan ra metu tenan iki. Ayo guys, tengok to. Ora dalange pahit. Mbok ben pahit ora. Nek dujo ndak tuman wae ora. Iya. Ora njuk dijaluki terus ya. Ayo Mbak Ayu, Bajidur Kahot. Ya. Gentenan. Bajidur Kahot ki mau. Nah. Nyayuknya. Napa, Pak? Lah iki anane. Nah. Nggih. Ben kae men mecucu-mecucu kae kalau usah. Lah kok niki akeh banget. Grajakan. Ora kuwi Bajidur Kahot sing engko grajakan keri. Ora kek kono, jajarmu wis plirak-plirik ngono di. Lah kek pundi? Mriki nggih. Lebokke tas ngono dah. Ditileki pira iki ngono. Waduh. Iya. Kaya soalé cahe ganas e. Iya, mangga. Langsung. Oh, dibawani kok langsung. Ya, dibawani nganggo bajing loncat ora apa-apa bawane. Engko terus mlebu Pasundan Bajidur Kahot. Ya. Niku tandane Ken Muni. Apane? Nek didodok niku. Ayo, ngene iki nek wayang gunung langsung. Oh, iya. Nek njaluk dibukake. Buka napa? Lawang kok ya. Bojomu nek mulih kira ya. Bu. Oh, nggih. Nek ping pindho ngene iki aja pisan-pisan tok bukake. Yakin iki ora goro. Nek ana wong ndodok lawang ping aja tok bukake. Demit. Lah bojo kula sok ngoten niku Wah, bojomu demit berarti. Tenan aku ora goro kuwi omongane wong tuwa-tuwa kae. Tur suarane ora tok-tok kaya nganggo tangane nganggo bathuk duk ngono kuwi. Mergo nek anu kae demit ngene iki ditaleni to. Oh lah nggih. Bathuke bojo kula nggih ireng niku. Nek pisan ngono kuwi ya senengke wae. Napa niku? Wong dandani lawang. Mangga. Asik, yo nyawerno. Galunggung kabengkur. Oh. Piyai kene iki rasa tok akon nyawer iki nek wis niat bakal nyawer. Ya, upama ora saiki ya 13 taun meneh. Ha iya. Suwe banget. Nah, ya nyatane ngono kok ya. Gunung Sumedang ketunjang Talaga
Rembecik. Jenengan pun apal. Wis apal. Rembecik di tengah gua. Junjungan ulah pundung lho Tudi sungkur lan sungkan tadi teyang tarim maraga wayana ngancik di negara Mangga badidor kaot diaturake ya.
Matur suwun, Bajidor Kahot ya wis diaturake, Mak. Ning jame ya saya ngoyak engko sing sak urung iso diaturake nggon gara-gara ya nak ya. Mengko ndak lakone kentekan ya. Ming tungkul dinggo suka-suka parisuka malah ora prayoga. Ya ayo mata